Assalamualaikum Kang Gareng, Bagong. Waalaikumsalam, Bro. Waalaikumsalam, Bro. Alhamdulillah ketemu meneh ya, Kang. Wah, iya alhamdulillah. Ayo iki sinau bareng meneh Kang Gareng, Bagong. Ya matuk, Bro. Iki bab zikir, Kong. Wah, zikir ya. We mengingat Allah ya, Kong. Ayo, zikir. Iki aku nggawe cakepan isine bab zikir ngrumpaka bab zikir Kang Gareng, Gong. Ayo coba le. Zikir buka ati kang turu. Badi gedhe ora rugi. Ibarat iku uwit kawero. Iwang muropeng rat anuntun laku. Pikir saripati kang pikir. Olah zikir babar hasil. Hasil kang gedhe munggah suwarga. Uwah zikir kaundhuh sangu. Tanah marga saka zikir lamun uwit saya gedhe oyote bakoh babar woh ngrembaka rasa caket mring Gusti paring pitulung rasa caket mring Gusti paring pitulung. Kang Gareng, wah jan apik isine. Wah ngrumpaka bab zikir. Ayo. Zikir nggugah ati kang turu. Nah, ya pancen biasane iki nek zikir iki, Gong. Iki wancip bengi ya, Truk. Nah iya, biasane lek pancen waktu bengi ki lek dikeparengke zikir. Mengingat karo Gusti Allah kuwi mau. Dasare wancip bengi mangsa sepi. Kuwi kanggo mendekatkan diri kepada Allah ki wektune tepat memang pancen kuwi disediakake, Gong. Ngono ya, Truk. Ha iya. Kuwi mula mengingat ki ya kae, Gong. Biasane lak ucapan-ucapan zikir ki ya ana kae la ilaha illallah. Tiada Tuhan selain Allah. Lho kuwi lak padha karo mengingat anane Gusti Allah. Subhanallah lho. Oh ya maha suci Allah ya mengingat Gusti Allah. Karo memuji ya, Truk. Iya, karo memuji. Ana meneh alhamdulillah. Segala puji bagi Allah lho. Kuwi pujian sing sapu jagat Kang Gareng. Lah kok sapu jagat lho tegese iki segala pujian iki wis nglumpuk ana nggon kalimat alhamdulillah kuwi mau. Oh iya segala puji ya Truk. Lah iya segala puji berarti lah sakabehing kalimat-kalimat pujian sing ana donya iki kagungane Gusti Allah kabeh sing sempurna. Ngono. Termasuk Asmaul Husna ke ya pujian ya, Truk. Oh iya, Asmaul Husna ke ya kalimat pujian. 99 asma Allah. Nek jane manut para wong pinter iki asma Allah iki ya sing dingertekke nyang awake dhewe iki mung 99 ning jane ya luwih akeh meneh, Gong, sing awake dhewe ora ngerti. Oh iya, maha sing liyane isih akeh meneh. Oh iya ya, Truk ya. Ha iya. Weh kuwi bathine gedhe, bathi gedhe. Oh iya yang ana Allahu Akbar. Allah Maha Besar kuwi ya pujian karo mengingat Allah. Sebab nek awake dhewe ngucape Allahu Akbar iki sing ana iki malah krasane iki awake dhewe rumangsa cilik. Oh iya ya, rumangsa cilik ngono kuwi mau, rumangsa ringkih lan sak panunggalane. Bathi gedhe ora rugi. Wah iya kae mau bathi gedhe ora rugi iki tegese
Lho bathine gedhe wong dzikir kuwi, Gong. Ora bakal rugi, ora bakal nadyan tata gelar ning donya iki dzikir iki ora entuk dhuwit. Wah iya ya ayo, kek amalane Gusti Allah iki rata-rata lak ora ngentukke dhuwit. Malah nek perlu kelangan, nek kepengin ning swarga iki justru didhawuhi kehilangan. Oh iya ya ayo. Zikir kae apa ya ana, kowe zikir terus dikei dhuwit lak ya ora eneng. Entuk sandang pangan. Ya Gong. Zikir ki amalan surgawi. Ngono kuwi ya golek bondo donya, ya golek bondo ning dudu bondo donya, Gong. Ning bondo swarga. Sing luwih tinggi nilainé lah kuwi ngono kuwi keterangane. Wah iya ya mula ki awake dhewe nek ora gatekke ning kono ki malah lali. Oh iya mau mikir entuk bondo donya tok. Ibarat iku uwit kaweruh. Dadi zikir iki ibarate uwit sing buahe iki pengetahuan. Oh, pengetahuan tentang hakikate urip ning donya iki apa. Lah kuwi ngerti ana nggon zikir kuwi jebule ya tansah kudu eling ana ngarsane Gusti sing Maha Tunggal kuwi mau. Oh, ilmune kuwi ya truk kuwi ilmu sing paling pokok. Oh, Iwang Mara Bengrat anuntun laku insyaallah nek awake dhewe iki tansah eling anyang Gusti Allah iki dituntun truk ning jalan sing lurus kuwi mau. Lho kuwi rumuse ngono mula awake dhewe ya pengen dituntun. Kuwi ya awake dhewe iki mau iki ora nganggo tuntunan iki dadi mung menggak-menggok ra karuan. Wah iya ya Zikir saripati kang pikir. Lho kuwi intine berpikir iki tibaning padha iki nek iso zikir iki berarti puncak pemikiran berhasil to. Ngono ae ya. Tegese le ngudi kawruh ana donya iki mencapai hasil iki nek wis iso zikir. Ya kuwi tujuan pokoke mikir iki ning kono kuwi mau. Arep awake dhewe mikir pirang-pirang ning nek ora eling nyang Gusti Allah, lah kuwi berarti urung entuk hasile mikir. Sing paling utama, sing paling pokok, sing paling penting. Oh ngono, buahe. Wah iya ya, olah zikir mbabar hasil. Ngono ya truk, hasile apa? Ha ya engko iso dirasake dhewe hasile kuwi nek tansah eling nyang Gusti Allah, nindakake perintahe Gusti Allah karo ninggalke larangan iki, hasile engko sing iso ngrasake awake dhewe ning donya nganti tekan ning akhirate lho. Oh iya ya, kuwi. Hasil kang gedhe apa? Ya kuwi mau munggah swarga. Ibarate finale urip awake dhewe ning donya iki lak swarga apa ora kuwi to. Ngono ya, Truk. Tujuane mung ning kono kuwi finale. Waduh, finally ya, Truk. Iya, finale iki ning kono kuwi mau. Uwah zikir angunduh kaunduh sangu, mula sangune ya zikir kuwi. Sangune ning swarga ya zikir, ingat kepada Allah kuwi sangune. Wah iya ya, ora sangu sega ora. Sangune zikir kuwi sangu swarga kuwi ora sega. Ngono ya, Truk, sega jangan sak lawuhe dudu. Ngono ya, Truk. Tana marga saka wa zikir. Ora ana sing diunduh nalika hasile zikir iki ya kuwi impamane wit saya gedhe iki saya bakoh oyote lho. Tegese keimanane akar imane iki saya gedhe, saya paham, saya nganggo ilmu kuwi mau. Oh, babar woh ngrembaka ibarate iki ya godhonge rimbun, batange kokoh, oyote menghujam ke dalam tanah kuwi ibarate kaya wit gedhe kae. Keimanane ngono kuwi mau ya, Gong. Oh iya. Nek wis ngono bakoh kaya ngono kuwi mau, apa hasile kang gareng? Rasa caket mring Gusti bakal paring pitulung kuwi mau. Oh iya ya, marem tegese iki rumangsa mongkok. Ibarate ya rasa bungah sing ora iso digambarke nganggo kata-kata yen besok bakal diparingi pitulung dening Gusti sing akara jagat. Ngono munggah ana swarga kuwi mau.
Lho tegese ning donya iki wis duwe harapan sing harapane iki wis iso apa gong diarep-arep. Lamun dzikir ngono ya Truk, heeh. Oh iya ya, dadi ana harapan sing wis iso ngerteni secara ilmu pengetahuan kuwi mau kok. Ngono ya Truk. Wah iya ya Mas. Petruk iki saiki tambah akeh pengetahuane. Ya kuwi merga ngaji kok Kang Gareng. Kuwi ilmune Gusti Allah dudu ilmu karangane dhewe iki ora golek. Ngono awake dhewe iki lak wong bodho. Ngono nek ora ngudi ilmu ya ora entuk ilmu, ora entuk pengetahuan. Lah sing maringi ilmu sapa? Ya Gusti Allah. Ngono ya Truk. Wah iya ya. Dadi awake dhewe iki nek ngaji iki nuduhke yen apa kok, yang merasa bodho, merasa isih kurang ilmune, mula sinau. Kuwi ya bentuk merendahkan diri ya Truk. Lho iya. Wong golek ilmu ngaji iki bentuk merendahkan diri kepada Allah. Sebabe apa lho? Sebabe kan diperintah karo Gusti Allah. Belajar kuwi mau. Mula nek awake dhewe belajar ya padha karo ngestokke dawuh. Berarti merendahkan diri di hadapan Allah lho. Ngono ya, Truk. Iki mau Kang Gareng sithik oleh-oleh. Wah ya lumayan Truk, kuwi termasuk barokah lho Truk. Ilmu kuwi mau. Lah iya, ilmu kuwi barokah. Ngono ya. Mula kudu dibabarke karo sapa wae. Dawuhe Gusti Allah kan paring dawuh sing penting disampaike. Perkara ditampa utawa ora iki wis ora diparingi target karo Gusti Allah. Sing penting menyampaikan. Kuwi dadi kewajibane saka Gusti Allah. Ngono ya Truk, sak iso-isone, sak mampune. Mula Gusti Allah paring dawuh iki sampaikanlah walau satu ayat. Kuwi nuduhke yen paribasane iki awake dhewe ngertine sak ayat utawa mung iso nyampaike sak ayat ya didhawuhi nyampaike. Ngono ya sapa wae ora beda-bedake. Kuwi ora. Lah nek kudu nyampaike ayate dawuhe Gusti Allah kok kudu sing iso kok. Kuwi umpamane kuwi urung haji. Apa ya ora entuk nyampe ilmu haji. Wah iya ya iya. Iki Kang Gareng, wah iya le ya Truk, Cukup semene sik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.